Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Athaul Khurasaniyu atau Al-Khurasan. Atau Al-Khurasan ini termasuk tabi'in era Daulah Umayyah. Ini atau Al-Khurasan, seorang bangsawan dari Daulah Umayyah. Walaupun anak seorang raja, tapi bapaknya sendiri termasuk sangat menghormati kepada para ulama pada waktu itu. Ini Daulah Umayyah. Dawuhipun ma min abdin yasjudu lillah sajdatan fi buq'atin min baqa'il ardi illa syaidat lahu yaumal qiyamah wa bakat alaihi yauma yamut. Ma min abdin ora ana utawi saking kawula. Ma min abdin ora ana utawi saking kawula yajudu kang sujud sapa abet lillahi maring Allah. Oleh sujud sajdatan kelawan sak sujudan fi buqatin ing dalem panggonan fi buqatin ing dalem panggonan mimbaqo il ardi saking pira-pira panggonane bumi illa syaidat kejaba nekseni apa baqail ardi lagu maring abet yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Wa bakat lan nangis apa baqail ardi utawa buk'ah alaihi ing atase abet yauma yamutu ing dalem dinane mati sapa abet. Dawuhipun atau Al-Khurasani, seorang tabi'in era Daulah Umayyah ini. Setelah Khulafaur Rasyidin ada gejolak-gejolak di situ sampai adanya Daulah Umayyah, dilanjutkan Daulah Abbasiyah. Ini mengatakan ora ana saking sijining kawula sing sujud sak sujudan ae nanggone lumahe bumi iki kejaba bumi sing dienggo sujud bakal dadi seksi, bakal nekseni ana ing dina kiamat. Lan bumi utawa panggonan sing dienggo sujud ari kalane kawula iki iku mang mati bakal nangisi wong sing tau sujud ana ing panggonan ana ing lumahe bumi. Nah, padahal kita sujud sehari semalam itu berapa kali? 17 rakaat, 1 rakaat 2 sujudan, berarti kita sujud minimal dalam sehari semalam itu adalah 34 sujudan. Belum ditambah kita itu sholat duha, sholat tasbih, sholat tahajud, sholat istiqoroh, sholat sunnah yang lain, ba'diyah, qobliyah, tahiyatul masjid. Dan nantinya tempat-tempat yang kita buat sujud itu akan menjadi saksi bagi kita ketika sowan ana ing ngersane Gusti Allah, bahwasannya kita itu pernah sujud di tempat itu. Itu adalah merupakan salah satu
yang akan menyaksikan kita, akan memberikan kesaksian kita besok kalau kita sowan ana ing ngersane Gusti Allah. Itu salah satunya. Juga nanti badan kita, anggota tubuh kita juga akan menjadi saksi. Dawuhipun Allah, yauma tasyhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Lisan kita, tangan kita, kaki kita akan menjadi saksi di situ apa yang pernah kita lakukan kita ketika kita hidup di dunia ini. Itu. Manutai sapane wong wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun man tarakas sholata muta'ammidan bari'at minhu dhimmatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapane wong iku taraka lamun tinggal sapa man as-sholata ing salat muta'ammidan kelawan sengaja bariat mongko lebaran minhu saking man zimmatu Muhammadin apa oliye nanggunge Kanjeng Nabi Muhammad alaihi sholatu wasalam. Ari kalane ana wong ninggal salat dengan sengaja. Ora mergo lali, ora mergo keturunan, memang sengaja tidak melakukan salat. Wektune zuhur tengok-tengok menengahe orang lakoni salat. Maka di situ Nabi seakan-akan lepas tangan, tidak mau memberikan satu pertolongan. Nanti di akhirat lepas tangan Kanjeng Nabi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, khamsu sholawatin utawi 5 pira-pira salat kata bakang wis majibake hunna ing khamsu sholawat Allahu sapa Allah ala ibadihi ing atase pira-pira kawulane Gusti Allah. Faman mongko tesapane wong ada iku lamun nekani sapa manhuna ing khamsu sholawat lima waqitihinna maring pira-pira wektune khamsu sholawat ya kunna mongko ana lahu apa khamsu sholawat lahu kedue man ana iku nuron dadi nur wa burhanan lati dalil yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Sapa wonge gelem nglakoni salat sing diwajibna dening Gusti Allah rupane salat 5 wektu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, maka di situ salat 5 waktu yang selalu dilakukan setiap hari akan menjadi nur dan burhan, cahaya dan dalil nanti di hari kiamat. Wa man doya utawi sapane waku doya alamun niyak-niyakno sapa man guna ing khamsu sholawat khusyira mongko dikumpulake sapa man ma'a fir'auna sertane raja Fir'aun wa Hamana lan patih Haman. Tapi sebaliknya orang yang meninggalkan sholat, meniak-niakno sholat, maka nantinya di akhirat akan dimasukkan bersama-sama kumpul dengan Raja Fir'aun dan Patih Haman. Ini Patih Haman itu merupakan ya menterinya Raja Fir'aun. Fir'aun yang dimaksud di sini adalah Fir'aun ketika zamannya Nabi Musa. Karena menurut sejarah Fir'aun itu adalah julukan daripada raja-raja Mesir. Fir'aun yang di sini yang dimaksud adalah Fir'aun ketika zamannya Nabi Musa yang menentang ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Sampai di situ Raja Mesir yang terakhir di situ adalah Cleopatra, itu seorang wanita yang cantik jelita menjadi raja, juga disebut dengan julukan Fir'aun. Adapun Haman di sini juga disebut di dalam Al-Qur'an sampai 6 kali di situ disebut di dalam Al-Qur'an.
Kalau Fir'aun disebut dalam Al-Quran itu sampai 17 kali. Nah, Fir'aun seorang orang yang diktator, orang yang menentang tentang ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Demikian juga Patih Haman. Patih Haman seorang menteri penasihat daripada Raja Fir'aun, yang malah mengarahkan Fir'aun untuk tidak beriman kepada Nabi Musa itu adalah karena nasihat yang diberikan oleh Patih Haman ini. Makanya orang yang nantinya di situ meninggalkan sholat, niat no sholat, maka akan dikumpulkan bersama Raja Fir'aun dan Patih Haman yang di situ menyekutukan, tidak mau mengikuti ajaran daripada ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Na'udzubillah min dzalik. Wa fi haditsin tawilin, lan iku tetep ing dalam hadis tawilin kang dawa. Apa sing tetep anna Jibril sak temene malaikat Jibril nazala iku tumurun sapa Jibril utawa datengi sapa malaikat Jibril datengi ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawuh sapa malaikat Jibril, ya Muhammadu la yataqabbalullahu min tarikis shalah saumahu wala shadaqatahu wala hajjahu wala amalahu wala zakatahu. Ya Muhammadu, Nabi Muhammad, la yataqabbalu, ora bakal nrimo Allahu sapa Allah, ora bakal nrimo min tarikis sholati saking wong kang ninggal salat, ora bakal nrimo saumahu ing pasane tarikis shalah, wala shadaqatahu lan ora sih ing sedekahe tarikis shalah, wala hajjahu lan ora sih ing hajine tarikus shalah, wala amalahu lan ora sih ing ngamale tarikis shalah, wala zakatahu lan ora sih ing zakate tarikis shalah. Iki dawuh malaikat Jibril dumateng Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi, Allah tidak akan menerima dari orang yang meninggalkan sholat, tidak akan menerima puasanya, sedekahnya, hajinya, amalnya, dan zakatnya. Kalau di situ orang yang meninggalkan sholat lil juhud, yaitu ngangasi, ora percaya dengan wajibnya kewajiban berupa ibadah sholat. Kalau di situ tidak juhud, ya karena rasa-rasa, ya karena males, ya di situ tetap diterima puasanya, sedekahnya, hajinya, karena masih dihukumi orang yang beragama atau beriman kepada Allah. Tapi kalau orang itu meninggalkan sholat karena tidak percaya dengan wajibnya sholat, maka mereka itu dihukumi dengan golongane wong-wong sing menyekutukan atau kafir kepada Allah, seperti halnya Raja Fir'aun dan Patih Haman itu. Wa tariku sholati, utai wong kang ninggal sholat, malaunun iku dilaknat fit Taurati ing dalam kitab Taurat, wal Injil lan kitab Injil, waz Zaburi lan kitab Zabur, wal Furqani lan kitab suci Al-Qur'an. Diteruskan hadis yang sangat panjang ini, orang yang meninggalkan sholat dilaknat, dijauhkan dari rahmatnya Allah, akan mendapatkan azab. Di dalam kitab Taurat, di dalam kitab Injil, kitab Zabur, dan kitab suci Al-Quran sama keterangannya. Tarikus sholati, utai wong kang ninggal sholat, yang zilu iku bakal medun, bakal tumurun alaihi ing atase tarikus sholah,
kula yaumin ing dalem saben-saben dina walailatin lan saben-saben wengi apa sing tumurun alfu laknatin apa 1000 laknat wa alfu sakhotin lan 1000 bendu. Naudzubillah. Orang yang meninggalkan sholat maka setiap sehari semalamnya itu akan dilaknat oleh Allah selama sebanyak 1000 laknat. 1000 perasaan rasa bendu gedinge Gusti Allah. 1000 laknat 1000 bendu sangka ngersane Gusti Allah tumurun setiap hari diberikan atau ditujukan kepada orang yang meninggalkan sholat. Wa innal malaikata lan satemene malaikat yal'anuna iku bakal nglaknati sapa malaikat hu ing tariki shalah min fauqi sab'i samawatin saking dhuwure 7 pira-pira langit. Min fauqi sab'i samawatin saking dhuwure 7 pira-pira langit. Juga di situ malaikatnya Allah juga akan melaknat orang yang meninggalkan sholat dari 7 lapis langit yang ada di atas kita itu, mulai langit 1, 2, 3, 4 sampai 7 itu. Nah, itu akan melaknat orang yang meninggalkan sholat. Naudzubillah min dzalik. Padahal kita tahu Rasulullah Isra Mi'raj mulai langit pertama, kedua, ketiga itu nabi-nabinya Allah juga ada di situ. Langit pertama bertemu dengan Nabi Adam dan lain dan seterusnya itu. Naudzubillah itu. 7 termasuk angka yang istimewa, angka yang unik, angka 7 itu. Makanya di situ adalah pemain sepak bola dunia. Siapa itu Ronaldo? Wah, itu pakai angka 7. Wah, itu termasuk angka yang antik. Nek wong Jawa itu pitutur, pitulung, pituduh. Nek jarine wong Jawa pitu. Nah, itu angka 7. 7 termasuk juga 7-7an. Delalah niku Ronaldo niku pakai angka 7 karena termasuk angka yang antik, angka yang istimewa. Bumi yono sapi itu, langit yo sapi itu, keterangan yang dunia saisine diciptakan oleh Allah selama 7 hari. Itu kata keterangan yang demikian itu. Nah, ini termasuk angka yang antik. Juga angka yang antik lagi itu angka 9. Dikalikan berapapun ketemu nih yo songo ping songo. Pira niku 80, siji tambah 8 ya songo tambah pokoknya songo itu kalikan berapapun songo ping loro 18 tambah siji ya songo itu angka-angka yang antik kata kamakola Mbah Maimun Zubair itu demikian angka yang antik. Nah. Ya Muhammadu Muhammad tarikus sholati utai wong kang ninggal sholat ma iku ora ana lahu iku keduwe tarikus shalah nasibun utai bagian fi khudzika nasibun utai bagian fi khudzika ing dalem pira-pira bagian ira wala fi syafaatika lan ora sih ing dalem syafaat ira wala lan ora ana huwa utawi tarikus shalah min ummatika iku saking umat ira. Masya Allah ini tarikus sholah tidak ada bagian sama sekali dari apa yang panjenengan badi bagian dumateng umat panjenengan. Wong sing ninggal sholat ora bakal entuk syafaat saking panjenengan. Sing paling abot wong sing ninggal sholat tidak termasuk umat panjenengan. Naudzubillah. Ya Muhammadu Muhammad tarikus sholati utai wong kang ninggal sholat la yu'adu iku ora kena ditilii ora kena dijenguk sapa tarikus sholah fi maradhi ing dalem larane tarikus sholah wala yutba'u lan ora kena dinut bureni
sapa tarikus shalah fi najsi janazati ing dalem jenazahe tarikus shalah. Wala yusallamu lan ora kena diuluki salam sapa alaihi tarikus shalah. Wala yu'akalu lan ora kena dijak mangan sapa tarikus shalah. Wala yusyarabu lan ora kena dijak ngombe sapa tarikus shalah. Wala yusahabu lan ora kena dikancani sapa tarikus shalah. Wala yujalasu lan ora kena dikancani lungguh sapa tarikus shalah. Wong sing ninggal salat ora kena ditiliki. Wong sing ninggal salat ketika meninggal dunia ora kena ditakziahi, ora kena dinut bureni jenazahe. Nalikane kita ketemu ke wong sing tarikus shalah, awak dhewe ora usah uluk salam. Ora kena diuluki salam. Wong sing ninggal salat ora usah awak dhewe ora keneng ngajak mangan wong sing tarikus shalah. Ora oleh dijak ngombe, ora dijak mangan, ora keneng dibalani, ora keneng dikancani ketika lelungguhan. Karena apa? Karena wong sing ninggalno salat dalam keadaan juhud itu adalah merupakan hukumnya orang kafir. Naudzubillah min dzalik. Waladina lan ora ana agama iku maujud lahu kedue tarikus shalah. Wala amanata lan ora ana amanah titipan iku maujud lahu kedue tarikus shalah. Wala haddolan ora ana bagian iku maujud lahu kedue tarikus shalah fi rahmatillahi ing dalem rahmate Allah. Dan seakan-akan memang betul karo tarikus shalah itu karena juhud, maka dia seakan-akan tidak mempunyai agama dan tidak mempunyai amanah, dan juga tidak akan mendapatkan bagian rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa huwa utai tarikus shalah ma'al munafiqina iku sertane pira-pira wong munafik fidarki ing dalem tundak al asfali kang paling ngisor minan nari saking neraka. Panggonane wong sing ninggal salat paling ngisor pol keraknya neraka. Itu dargil asfal minan nar, pol ngisor pol. Ya dadi urup-urupe neraka. Naudzubillah min dzalik. Tarikus sholati utai wong kang ninggal salat yudha'afu iku ditikel-tikelake lahu kedue tarikus sholah al adzabu apa siksane. Difaine kelawan rong tikelan. Wa ya'ti lan bakal seka sapa tarikus sholah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wa qad ghullat lan hale teman-teman dibelenggu yadahu apa tangan lorone tarikus shalah ila unukihi maring tumeka maring gulune tarikus shalah. Wong sing ninggalno salat nanggone dina kiamat siksanya itu akan dilipat gandakan sampai 2 kali lipat dengan orang-orang yang melakukan dosa tapi di situ tetap melakukan sholat. Dan orang yang meninggalkan sholat hullat yadau ila unuki ditelikung sampai ono ing gulune. Ditelikung tangane nanggone gulune niku ditualeni. Naudzubillah. Wal malaikatu utai malaikat yadribuna iku padha mukuli sapa malaikat hu ing tarikus shalah. Wa tuftahu lan dibuka lahu krana tarikus shalah jahannamu apa neraka jahanam. Ya Allah, setelah dikuebuki ditelikung tuangane ditelikung sampai to gulune dikepruki malaikat neraka jahanam terus dibuka sing kono bakal dileboni
tarikus sholah. Fayadkhulu nuli mlebu fi babia sapa tarikus sholah fi babia ing dalem lawangi jahanam. Dileboni tarikus sholah. Oleh mlebu kasahmi kaya jemparing. Lah set kondo diuncalno set kaya jemparing les. Wah cepete sak pore-pore. Fayahwi mongko mudun nuli mudun sapa tarikus sholah ala roksihi ing atase sirahe tarikus sholah inda Qaruna ana ing dalem sandinge Qarun wa Hamana lan patih Haman fitarkil asfali ing dalem tundak al asfali kang paling ngisor minan nari saking neraka. Diuncalno malaikat badhe kepruki mudun dalam keadaan kepala di bawah mudun cedhek karo Qarun lan patih Haman nanggone tundak sing paling ngisor sangka nerakane Gusti Allah. Tariku sholati utahe wong kang ninggal salat idza rufiat iku ing dalem nanggelikane diangkat al-luqmatu apa pulukan apa panganan fi ila fihi maring cangkeme utawa ya cangkeme ila fihi maring mulute tariki sholah qolat mongko ngucap apa luqmah lahu maring tariku sholah la'anakallahu ya aduwallah takulu rizqallahu wa la tu'addi faraidah. Oh iki la'ana muga-muga nglaknati ka ing sira Allah sapa Allah ya aduwallahu mungsuhi Allah takulu mangan sapa sira rizqallahu ing rezekine Allah wala tu'addi lan ora gelem nekani sapa sira faraidah ing pira-pira kefardunane Allah. Ketika orang sing meninggalkan sholat itu mau makan, makanan mau dimakan ke dalam mulutnya, makanan itu akan mendoakan dia, mendoakan jelek. Semoga Allah memberikan laknat kepadamu karena kamu memakan rezekinya Allah, kamu tidak mau menjalankan kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah. Naudzubillah. Qati ussolati utai wong kang ninggalake salat ya tabarra'u iku lebaran minhu saking qati ussolah atau bu apa klambi fi jasadihi ing dalem awake qati ussolah wa yaqulu lan ngucap apa thaub lahu maring tarikus sholah laula anna sakhari rabbil laka la faradu minka laula an sakhara kok lamun ora ngelulutake ni ing ingsun rabbi sapa pangeran ingsun laka maring sira la faratu monggo yekti bakal melayu sapa ingsun mingka saking sira. Klambi ae andekan tidak dilulutkan oleh Allah, maka klambi itu mau dipakai kepada orang yang meninggalkan sholat, maka dia itu akan lari daripada orang yang meninggalkan sholat ketika memakai baju untuk dipakai ke badan. Ya, wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji wal ma'ab. Assalamualaikum.